krono sama kabulin kelawan nurunokno kompor. Soalnya aku nurunokno cara istilah orang Jawa mlebu kuping kanan, metu kuping kiri. Itu namanya kita sama kabulin. Terus pakai nurunokno tapi ora kelebokno. Nah sama kabulin nurunokno tapi yo kelebokno ngene ati. Kalau pada ucap kono sapa wong Yahudi ngucape samina wa asyina. Samina krungu sapa kita kaulaka ing ucapane sira tapi wa asyina lan maksiati sapa kita durhaka sapa kita amroka ing perintah sira. Ucapanmu tak rungokno tapi ora bakal tak turuti. Iku ucapane wong Yahudi. Nah, tradisine wong mukmin itu samina wa ata'na ora kok samina wa asyina. Wa usribu fi qulubihimul ijla bi kufrihim. Wa usribu lan dicampuri kono sapa wong Yahudi. Fi qulubihim ing dalam pira-pira atine wong Yahudi al ijla ing seneng pedhet. Ay khala ta tegese nyampuri apa hubbu. Seneng pedhet qulubihim ing pira-pira atine al Yahud. Kama yukhalitu kaya uli nyampuri as-sarabu apa kubinan. Dikufrihim kelawan sebab kufure wong-wong Yahudi. Dikufrihim kelawan sebab kufur-kufure wong Yahudi. Pun iki. Walaqad ja'akum Musa bil bayyinati tsumma tafattumul ijla min ba'di wa antum dzalimun. Dadi ngoten nggih. Iki masih menceritakan orang-orang Yahudi zamane Nabi Musa alaihissalam. Pokoknya surat Al-Baqarah ini kadang sebagian ayat itu nerangno wong Yahudi zamane Nabi Musa, kemudian sebagian ayat yang lain itu nerangno wong Yahudi zamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kok dijelaskan seperti itu? Karena memang orang Yahudi zamane Kanjeng Nabi Muhammad itu punya hubungan terhadap ajaran-ajaran wong Yahudi zaman Nabi Musa alaihi salam, sehingga apapun yang dilakukan oleh orang-orang Yahudi zaman Kanjeng Nabi Muhammad itu sedikit banyak itu terpengaruh oleh orang-orang Yahudi zaman Nabi Musa alaihi salam. Kemudian teng mriki walaqad ja'akum Musa bil bayyinati tsumma tafattumul ijla min ba'di wa antum dzalimun. Poin yang pertama adalah kaitannya dengan wa antum dzalimun. Kalian semua itu adalah orang-orang yang zalim. Jadi memang karakternya orang Bani Israel atau orang Yahudi itu memang zalim. Sehingga kedzaliman itu nanti mempengaruhi pada sikapnya orang-orang Yahudi. Di antara sikap yang mereka ambil adalah ittihadul ijli ilahan, menjadikan pedet menjadi sosok Tuhan. Jadi wong ku nek kadung zalim ya keliru terus. Pancen dolim itu waktu syek ala ghairi mahali, meletakkan sesuatu tidak pada tempatnya. Nek sampean buat jagung ngarepe sampean isi ono pitik iku isih bener. Ya, soalnya ning gone ngarepe sampean ono pitik. Dadi nek pangan pitik iku ono bener e. Tapi nek sampean buat jagung terus ning gone ratan ije-ije truk iku jenenge ora bener, itu namanya dolim. Lah kalau memang dari awal karakternya orang-orang Yahudi itu dolim, maka setiap perilakunya pasti akan menuju ke zalim. Sehingga apapun yang dilakukan oleh Nabi Musa, bukti-bukti yang disampaikan oleh Nabi Musa tidak akan mempengaruhi karakter aslinya orang-orang Yahudi. Mulanya dari mereka walaqad ja'akum Musa bil bayyinat. Ketika Nabi Musa itu membawa beberapa mukjizat, mulai dari kitab Taurat, mulai dari tongkat yang bisa berubah menjadi ular, kemudian ono segoro tebela Nabi Musa, itu pada akhirnya ternyata orang Yahudi ya summat takhattumul ijla, mereka justru menjadikan pedet menjadi apa? Tuhan. Ya karena memang latar belakangnya mereka adalah watak dolim. Mulane segala apapun kebenaran atau bukti yang menunjukkan sebuah kebenaran itu hakikatnya sama sekali tidak mempengaruhi kepada orang. Yang jelas-jelas mempengaruhi kepada orang adalah hidayahnya Allah Subhanahu wa taala. Contoh kayak ngene nggih.
Umpama sampean nerangno ning nggon wong sing ora tau ngaji ku apik, manfaate kaya ngene. Nek pancen tenae wong iku ora entuk hidayah, ya tetep ora entuk napa? Hidayah. Mbok jak sampai ping 100 tetep ora napa? Mangkat. Meskipun bukti-bukti otentik kebenaran itu sudah sampean sampaikan. Ya. Jadi bukti kebenaran, bukti kevalitan sebuah kebenaran itu sama sekali tidak akan merubah atine wong. Sing iso ngrubah atine wong ku hanya Allah Subhanahu wa taala. Hanya saja kita sebagai umat manusia itu punya tanggung jawab ngandani. Ya, punya tanggung jawab apa? Ngandani. Mulane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tugasnya hanya menyampaikan. Adapun masalah orang itu iman ataupun tidak iman itu bukan wilayahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane sampai ning gone Quran disebutno innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi may yasha. Seliramu Muhammad iku ora iso nuduhno wong sing sampeyan senengi. Tapi sing iso nuduhno itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Satu contoh di antaranya ya, kalau kita berbicara tentang sosok pamane Kanjeng Nabi Abu Thalib. Abu Thalib itu jelas wong sing ngewangi perjuangane Kanjeng Nabi. Mati-matian ya demi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Kanjeng Nabi Muhammad ning Mekah diganggu oleh orang-orang kafir, di antara orang yang melindungi Rasulullah itu adalah Abu Thalib. Tapi ya, kalau kita berbicara tentang hadis, itu memang Abu Thalib ketika mau meninggal, sampai pada meninggalnya Abu Thalib itu sama sekali tidak mengucapkan 2 kalimat syahadat. Ya, sama sekali tidak mengucapkan 2 kalimat syahadat. Pada saat Abu Thalib niku gerah, kemudian ditilih oleh Kanjeng Nabi. Ketika ditilih oleh Kanjeng Nabi, di situ ada Abu Jahal dan seterusnya. Intinya ya ono wong kafir, ono wong Islam. Karena mbok piye-piye keluargane Kanjeng Nabi itu sebagian yang masih kafir kayak jenenge Abu Jahal, tapi sebagian ya ono sing wis Islam. Kanjeng Nabi ketika milih ning gone Abu Thalib, iku Kanjeng Nabi matur ning gone Abu Thalib, "Ya ammi wahai pamanku, ucapkanlah satu kalimat yang nanti saya gunakan untuk membela engkau di hadapan Allah Subhanahu wa taala." Kalimat itu yang dimaksud Rasulullah ya 2 kalimat syahadat, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Jadi ya ammi wahai pamanku, ucapkanlah sebuah kalimat yang nanti saya gunakan untuk membela engkau di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tapi aneh Abu Thalib, umpama aku ora sungkan. Jawabannya Abu Thalib, umpama aku ora sungkan karo dulur-dulur kuwi nggih, saya sudah mengucapkan 2 kalimat itu. Tapi krono aku sungkan, aku ora wani ngucap kuwi. Sehingga dalam hadis Sahih Muslim niku Abu Thalib pancen mati ya ora ngucapno 2 kalimat syahadat. Mulane sampai ono ayat innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi may yasha. Dadi seliramu ora iso nuduhno wong sing sampean senengi, justru Allah lah sing nuduhno wong-wong sing sampean kersane. Mulane pirang-pirang nggih, kadang orang-orang terdekat Rasulullah iku ora iman, tapi wong sing ning kono bapak-bapak iku musuhe Kanjeng Nabi ternyata malah iman. Niku kata kaya Abu Jahal ya ora iman, Abu Lahab ya ora iman, Abu Thalib nek ndelok dalile hadis ya ora iman. Tapi justru orang-orang yang jauh dari Rasulullah itu justru malah iman. Lah aneh meneh, Islam itu pertama kali sing memeluk rata-rata iku budak-budak. Ora kok wong miliarder. Boten nggih, tapi justru malah budak. Mulane biasanya wong sing minat agama itu rata-rata malah sing fikir-fikir, sing suka-suka malah ora mate minat. Soalnya pancen wis ana napa? Ana sejarah iki. Dadi kok kaitane kalian keimanan nggih. Kaya teng mriki wong Yahudi sudah banyak bukti yang disampaikan oleh Nabi Musa, mulai dari kitab Taurat, mulai dari apa itu lautan terbelah, tongkat dan seterusnya, ternyata tidak mempengaruhi mereka untuk menjadikan pedang emas sebagai Tuhannya. Kenapa bisa demikian? Karena sudah dijawab oleh Allah, wa antum dolimun. Karaktermu kabeh iku pancen dolim. Wong dolim iku wis mesti kriminal. Wis mesti kriminal. Soalnya dolim itu adalah watu syekh ala ghairi mahali, meletakkan sesuatu tidak pada tempatnya. Iku karakter wong Yahudi. Terus malih teng mriki nggih. Iki kaitannya kalian kitab Taurat. Wa in akhadna mitsaqakum wa rafa'na fawqakum tur khudhu ma atainakum biquwwati wasma'u. Ketika Allah Subhanahu wa taala mengambil janji-janji orang Yahudi
Yaiku rupanya mereka berjanji mau mengamalkan isi Taurat. Sampai malaikat warafa'na fawqakum mutur, gunung Tur itu sampai diangkat malaikat Jibril pengen brekno wong Yahudi supaya wong Yahudi gelem ngamalno isine Taurat. Ndablek sampai kaya ngono ya ekstrem. Sampai malaikat Jibril bertindak. Orang kok sekelas Nabi Musa nggih, sekelas malaikat Jibril itu bertindak ngangkat gunung Tur Sina diangkat pengen brekno wong Yahudi. Hanya sebatas supaya wong Yahudi ku gelem ngamalno napa Taurat. Karena mereka sudah berjanji. Sudah berjanji mau mengamalkan Taurat tapi ora tahu gelem ngamalno napa Taurat. Mulane kitab Taurat itu hanya dijadikan sebagai alasan belaka. Nek tik dakwai Nabi Muhammad, awakmu kok ora iman karo Quran piye? Karena saya sudah mengikuti kitab Taurat. Padahal hakikate piyambake mboten mengikuti kitab Taurat. Golek kambing hitam mau golek kambing hitam. Terus malih teng mriki khudu ma atainakum biquwwati wasma. Iki ucapane Allah Subhanahu wa taala nenggone wong Yahudi. Sampeyan kuwi nek mengambil kitab Taurat, artinya mengamalkan, mempelajari kitab Taurat itu biquwatin, kudu tenanan. Terus malih wasma'u yo ngrungokno tenanan. Ayat ini digunakan oleh para ulama. Golek ilmu iku ora iso tewa-tewe. Nguntak, ngantuk, ngap, angop, ora iso nggih. Dadi khudu ma atainakum biquwatin wasma'u. Kalau kita belajar tentang sejarah, memang seperti itu. Ojo kok kita-kita nggih yang notabene adalah manusia-manusia biasa. Sekelas Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam itu ketika mendapatkan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala, iku rekosane luar biasa. Rekosane luar biasa. Contoh diantaranya Kanjeng Nabi nampa wahyu pertama kali ning Gua Hira. Ya, wong Kanjeng Nabi ku karaktere dari awal seneng serawung. Ora kok senengane menyendiri mboten nggih. Senengane pancen nyerawung. Tapi ketika Kanjeng Nabi itu mau mendapatkan wahyu pertama kali, diangkat menjadi seorang rasul, itu ada dorongan yang kuat ning gone atine Kanjeng Nabi kon menyendiri. Nggih. Jadi awal mulanya latar belakang Kanjeng Nabi seneng serawung, tapi ada dorongan ning gone atine Kanjeng Nabi kon menyendiri. Dan beliau memilih Gua Hira. Padahal Gua Hira saiki mawon munggahe ngene. Iku wis ana telapak kaki wis akeh sing munggah. Zamane Kanjeng Nabi yo ora ono. Anehnya yang dipilih oleh Rasulullah pada saat itu adalah Gua Hira. Dan itu dilakukan oleh Rasulullah bukan hanya 1 malam 2 malam, beberapa malam. Mulanya sampai cerita ning gone hadis, kadang bekale Kanjeng Nabi kentekan. Jadi Kanjeng Nabi moro ning Gua Hira iku ya nggo bekal. Engko nek entek wangsul. Wangsul nanti yang menyiapkan bekalnya adalah Sayyidah Khadijah. Sayyidah Khadijah sing nyiapno bekale. Memang prinsipnya Sayyidah Khadijah seperti itu. Beliau nikahi Kanjeng Nabi ora kok kemudian pengen dilayani itu boten. Tapi prinsipnya Sayyidah Khadijah, aku nikah karo Kanjeng Nabi pengen mengabdikan diri ning gone Kanjeng Nabi. Mengabdikan diri ning gone utusannya Allah Subhanahu wa taala. Jadi Kanjeng Nabi nek mundur niku sing menyiapkan bekal adalah Sayyidah Khadijah. Engko nek bekal wis siap, Kanjeng Nabi berangkat meneh ning Gua Hira. Cara saiki ra ya jebret-jebret sing ning omah. Ya mbok-mbokan lho kaya jebret-jebret kok ya. Akhirnya ya ora ning Gua Hira selama beberapa malam. Dan pada saat itu Sayyidah Khadijah niku ndelik-ndelik ngawasi Kanjeng Nabi. Saya setuju ndelik-ndelik ngawasi Kanjeng Nabi. Dadi Kanjeng Nabi ning Gua Hira iku kira-kira dalam kondisi aman apa boten. Tapi Kanjeng Nabi boten pirsa. Semuanya itu dilakukan oleh Sayyidah Khadijah karena Sayyidah Khadijah pengen Kanjeng Nabi tidak kena apa-apa. Seandainya Kanjeng Nabi terkena bahaya, wong sing pertama kali nolongi Kanjeng Nabi itu Sayyidah Khadijah. Jadi Sayyidah Khadijah delik-delik sampai munggah ning Gua Hira, itu tanpa sepengetahuan Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Sampai pada akhirnya Kanjeng Nabi itu untuk wahyu. Malaikat Jibril teko. Malaikat Jibril teko dalam bentuk aslinya. Banyak menyeramkan, menyeramkan. Jadi bentuk aslinya. Kemudian memerintahkan kepada Kanjeng Nabi, Iqra ya Muhammad. Muhammad wocon. Kanjeng Nabi menjawab, "Ma'ana bi Qur'an, saya nggak bisa baca." Saya nggak bisa baca. Kemudian Kanjeng Nabi itu
didekap oleh malaikat Jibril sekuat mungkin. Setelah Kanjeng Nabi kelihatan sangat payah, itu baru dilepaskan. Setelah dilepaskan, Kanjeng Nabi tidak dawuh meneh, "Iqra ya Muhammad, wahai Muhammad bacalah." Masih saja Kanjeng Nabi menjawab, "Ma'ana biqari'in, saya nggak bisa baca." Didekap lagi sampai peristiwa itu terjadi 3 kali ya. Jadi didekap sampai 3 kali, Kanjeng Nabi sampai menggos-menggos nih colong Jawa, menggos-menggos. Setelah 3 kali kemudian malaikat Jibril maca ayat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq sampai 5 ayat itu. Jadi itu betapa payahnya Kanjeng Nabi menerima wahyu. Rekosane kaya ngono. Lah sampean bayangan entuk ngelmu iku suwate-sate rokokan terus entuk ngelmu apa ya ora iso. Wong sekelas Kanjeng Nabi ngoten. Lah ketika Kanjeng Nabi niku kundur saka Gua Hira, ya saka Gua Hira. Itu dalam kondisi gredeg. Wong pancen ora tau ketemu makhluk kaya ngene iku, ujug-ujug pertama kali ketemu. Kemudian dengan peristiwa yang begitu ekstrim. Jadi Kanjeng Nabi kundur dalam kondisi gredeg. Tapi gredegnya Kanjeng Nabi ternyata memunculkan hikmah yang luar biasa. Yaitu apa? Kesimpulannya para ulama bahwa Kanjeng Nabi menjadi seorang nabi itu tanpa persiapan. Orang kebar kita, guys, misal pengen nyalon kepala desa, wes persiapan di modal kira-kira akeh apa? Mboten. Nek Kanjeng Nabi mboten. Tanpa persiapan. Mulane Kanjeng Nabi bener-bener gredeg. Tekan ning gone daleme Sayyidah Khadijah, Kanjeng Nabi matur ning gone Sayyidah Khadijah, "Zamiluni zamiluni." Kemuli aku, kemuli aku. Akhirnya dikemuli ya. Setelah dikemuli, kemudian ditangkleti kalian Sayyidah Khadijah, Kanjeng Nabi cerita apa anane. Di saat Kanjeng Nabi ku gemeteran, anake Sayyidah Khadijah malah seneng. Ya, Sayyidah Khadijah malah seneng. Kenapa? Karena Sayyidah Khadijah itu wong pinter. Ora kok ayu tok ya. Ya pinter, berpendidikan, wong Taurat paham, Injil wae paham. Sampai Sayyidah Khadijah ngendikano, "Inilah yang saya tunggu selama ini." Kanjeng Nabi tek nikahi Sayyidah Khadijah iku yuswane Kanjeng Nabi 25 tahun, untuk wahyu 40 tahun. Berarti penantian itu 15 tahun. Nunggu sakmono suwene ternyata terkabulkan, kan senenge luar biasa. Mulane ketika Kanjeng Nabi ku susah, Sayyidah Khadijah malah gak susah. Itu menunjukkan memang Sayyidah Khadijah itu cerdasnya luar biasa gitu. Jadi Taurat ya paham, Injil ya paham. Lah ketika ada sesuatu yang beliau tidak paham, kemudian moro diberi pendeta nggih. Istilahnya hadis pancen pendeta nggih. Tapi pendeta biyen, pendeta sing orisinil ora kebar saiki nggih. Wong pendeta biyen niku rabi ya, pendeta saiki ora rabi. Iku apa-apaanan nggih. Nah itu diantara kecerdasannya Sayyidah Khadijah. Jadi cerita saya sampaikan, memang Kanjeng Nabi nampa wahyu itu berat. Terus malih Kanjeng Nabi nate nampa wahyu yang pada saat itu disaksikan oleh Sayyidah Aisyah. Ya, karena Sayyidah Khadijah sama ngapundhut ya. Sayyidah Khadijah yang menyaksikan. Musim itu musim dingin. Normalnya musim dingin kuwi ngetokno keringet wae ora iso. Kecuali bekerja keras ya. Kanjeng Nabi niku tengok-tengok ternyata entuk wahyu. Keringetnya Kanjeng Nabi sampai terus-terusan. Lah ketika Kanjeng Nabi dalam kondisi menerima wahyu yang seperti itu, biasanya Sayyidah Aisyah gak berani ngejak ngomong. Karena saking abote nampa wahyu rupa Quran. Terus nate malih wonten riwayat hadis, Kanjeng Nabi niku nate numpak kendaraan. Ternyata pada posisi beliau naik kendaraan angsal wahyu. Kendaraannya Kanjeng Nabi itu jelas kuatnya. Orang kendaraannya Kanjeng Nabi terus tewe betul nggih. Kendaraannya Kanjeng Nabi kuat-kuat. Tapi anehnya ketika Kanjeng Nabi nampa wahyu, unta sing tumpake Kanjeng Nabi, sekolah niku depro. Mulane para sahabat itu paham, nek Kanjeng Nabi kok sedang menerima wahyu, iku sahabat mesti orang wani ngejak ngomong. Saking berarti nampa wahyu. Lagi sekelas Kanjeng Nabi. Mulane sampeyan golek ngelmu kok wabut, misal mangkat kok omah iku ngombe kopi bareng, karepe ya gen melek. Ternyata tekan matus kok turu. Ya pancen ngene ku cobane. Cobane segini pancen wabut. Kenapa? Iku ora kok ning ngene desa, ora ning ngene pondok, seroto mesti ngono. Lah pengen orang ngantuk biasanya sisae ya ono wedokan iku biasanya orang ngantuk ya. Tapi nek lanang-lanang tok gawane urip mesti nopo? Mesti ngantuk. Mulane gojolkane nek nggone pondok, lah mau ngontang ngantuk. Lah aku wis ngerti, soalnya ana malaikat sing nyup-nyupi aku. Mulane wadem, akhirnya dadi apa?
Dadi ngantuk. Iku alasane bocah kakean ngomong biasane. Kudu ma atainakum bi quwwati wasmau. Qalu sami'na wa asaina. Jawabannya wong Yahudi adalah sami'na wa asaina. Ucapan itu tak ngomongno, tapi ora bakal tak lakoni. Nggih, nek cara istilah wong Jawa nek rumono kuping tengen, nek tono kuping kiwa nggih. Utawa nek istilah omongi gagih-gagih tapi ora kepake. Iku kelakuane wong Yahudi nggih. Dadi gayane ngrungokno tapi cita-citane ora gelem nglakoni. Lah kenapa bisa demikian? Dilanjutkan wa usyribu fi qulubihimul ijlam bi kufrihim. Mereka semua itu melakukan seperti itu karena memang saking senenge ning gone pedhet emas. Iki kaum sing ngomongi kuwi sekelas nabi, sekelas nabi. Tapi karena memang dari awal kecintaan mereka itu ning gone pedhet, maka kecintaan itulah yang mempengaruhi kehidupan orang Yahudi. Kon seneng ning gone Taurat ya angel. Kon seneng ning gone Nabi Musa ya angel. Kon nuruti apa sing disampaikan Nabi Musa ya angel. Karena memang dari awal sing mempengaruhi ning gone atine wong Yahudi adalah seneng pedhet emas. Lah semono kok kaya sampean nggih umpama disebut sampean seneng apa lho? Ketika seneng dunyane, kon ngaji ya abot, umpamanya dari awal seneng apa? Dunyane. Mulane tapi wis piye meneh pancen takdire kaya ngono nggih. Kanjeng Nabi nate ngendikan ngaten nggih. Inna likulli ummatin fitnah wa fitnatu ummali almal. Wa fitnatu ummati almal. Setiap umat itu mesti diuji pangeran. Ya sampean siap-siap mawon. Setiap umat mulai umatnya Nabi Adam sampai umatnya Kanjeng Nabi sampai ila yaumil kiamat itu mesti untuk lah cobone umatnya Kanjeng Nabi kaitane karo duit iku wis mulai biyen. Contoh diantaranya sing sering sampai membangun umat Kanjeng Nabi seneng ning duit luar biasa. Iku bahkan sekelas sahabat Kanjeng Nabi. Yaiku pada saat peristiwa perang Uhud. Perang Uhud niku awal-awale wong-wong Islam kan menang. Karena sesuai dengan instruksi ini Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi pemanah-pemanah yang diutus oleh Rasulullah manggon ning dhuwur gunung, iku pesene Kanjeng Nabi. Dalam kondisi apapun, mbok kita menang, mbok kalah, sampean kabeh kudu tetep ning gone dhuwur gunung. Akhirnya dilaksanakanlah perintah Rasulullah itu. Perintah Rasulullah dilaksanakan. Ketika perintah itu dilaksanakan, ternyata benar, orang kafir itu kalah. Pada saat itu orang kafir sing mimpin peperangan itu Khalid bin Walid. Jadi durung Islam itu, ya. Pemimpin peperangan, panglima perang orang kafir pada saat itu adalah Khalid bin Walid. Kalah sekelas Khalid bin Walid. Lah, bondo-bondone wong kafir ternyata semuanya itu tertinggal ning gone kaki gunung. Sahabat-sahabat sing posisine ning gone ngisor gunung, ning gone kaki gunung, ya padha royan duit. Padha royan duit te apa? Wong kafir. Lah sing pemanah-pemanah sing diutus Kanjeng Nabi manggon ning gone ndur gunung, iku padha tertarik. Engko nek ora melu rebutan kan untuk jatah, kan biasane ngono ya. Ora keduman. Akhirnya akeh sing padha melu medun. Sehingga ning gone dhuwur gunung itu tersisa dua. Nggih, tersisa dua. Khalid bin Walid yang melihat kondisi orang Islam padha rebutan bondo, rebutan duit ning gone kaki gunung. Akhirnya Khalid bin Walid itu mengambil taktik munggah ning gone dhuwur gunung lewat bagian belakang. Munggah akhirnya sing pemanah-pemanah dari kalangan sahabat sing diutus kalian Kanjeng Nabi sing isa ning gone dhuwur gunung, akhirnya dipateni Khalid bin Walid. Sehingga posisi dhuwur gunung Uhud itu dikuasai oleh orang kafir. Karena posisi orang Islam ning gone ngisor padha rebutan bondo, ya wis kare manahe kok dhuwur. Akhirnya perang Uhud itu yang menang secara zahir adalah orang-orang kafir. Tapi dari peperangan itu justru malah memunculkan sebuah peristiwa yang istimewa. Dari peristiwa itu Khalid bin Walid itu langsung membaca keadaan. Ternyata sing bener iku Muhammad. Orang sing bener malah Muhammad. Umpama sahabat-sahabatku isih tetep nuruti apa sing diperintahno Muhammad, mereka pasti menang. Kecelakaan mereka adalah mereka tidak mau menuruti ucapannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya mereka kalah. Mulane perang Uhud itu aneh. Wong kafir sing menang, tapi aneh Khalid bin Walid malah mlebu Islam.
Ya karena memang Khalid bin Walid itu diantara panglima yang cerdas, mampu membaca sikap kan. Mungkin panglima perangnya Kanjeng Nabi itu diantara yang paling hebat itu adalah Khalid bin Walid. Nate orang Islam itu dalam kondisi mundur. Itu anehnya Khalid bin Walid langsung maju sendiri. Lah rahasianya Khalid bin Walid kenapa kendele luar biasa? Ternyata gue jimat. Mulane jimat itu ya penting. Nek dindingane jimat penting. Terus astu Khalid bin Walid nate orang Islam pada mundur kabeh karena memang didorong oleh orang kafir dalam medan perang. Khalid bin Walid malah nyerobot maju. Dan memang orang kafir akhirnya melawan Khalid bin Walid yang dalam kondisi sendirian. Itu kewalahan orang-orang kafir. Lah, orang-orang Islam yang melihat ya keberanian Khalid bin Walid memang ada yang penasaran. Sampai ada sebuah peristiwa topi ini Khalid bin Walid niku copot. Khalid bin Walid malah ngamuk nih, ngamuk. Akhirnya wong Islam menang. Khalid bin Walid ditakoki kalian anak buah. Kula niku mboten nate ningali jenengan ngamuk sampai kaya ngono. Goro-goro topine jenengan ceblok. Akhirnya Khalid bin Walid mulai jujur. Sampean ngerti ta ora? Kenapa aku nek dadi panglima perang mesti menang? Iku goro-goro ning gone topi iku ana rambuté Kanjeng Nabi. Jadi ning gone topine Khalid bin Walid iku ana rambuté Kanjeng Nabi. Lah iku sing dadekno aku menangan. Ora kok goro-goro aku hebat ora, tapi goro-goro nggawa rambutnya Kanjeng Nabi. Mulai sampai gue jimat boten napa-napa nggih, boten napa-napa. Sing penting sampean yakin kabeh kuwi sing dadekne ku Allah Subhanahu wa taala. Apa meneh sampean tradisi Jawa ya gue jimat sithik-sithik boten napa-napa nggih. Jimat kan sugih utawa kan senenge wong bukan boten napa-napa nggih. Oh sahabat-sahabat gue jimat, saestu gue jimat. Anas bin Malik nggih, Anas bin Malik. Niku ngantos gawa jimat ku sampai kapundhut. Nggo jimat ngantos kapundhut. Dadi kok Anas bin Malik niku gadhahi ibu jenenge Ummu Sulaim. Nggih, gadhahi ibu jenenge Ummu Sulaim. Ummu Sulaim niku nate mendhet keringete Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi pada saat sare keringete Kanjeng Nabi drodosan niku tek wadhi botol. Nggih, tek wadhi botol. Sampai tek gawa ning gone daleme Ummu Sulaim. Lah, Anas putrane Ummu Sulaim niku nom pinter. Piyambake niku pas wektu gesang sadurunge kapundhut niku pesen kalian keluargane. Engko nek aku iku mati, tulung keringete Kanjeng Nabi iki dokok ning gone kafanku. Lah nek wis kena keringete Kanjeng Nabi, malaikat mungkar nakir wis keweden. Apa mlebu kuburane paling wis rawani kira-kira. Oh go keringete napa? Kanjeng Nabi. Terus saestu. Ojo kok go keringet nggih. Kulit niku nate nempel ning gone kulite Kanjeng Nabi, nempel mawon lho. Nggih, nate nempel kulite Kanjeng Nabi. Iku cawisane mawon swarga. Apa meneh iku pas kapundhut kafane tegawani napa? Kulite Kanjeng Nabi. Mulane sahabat-sahabat iku munafasah nggih, berlomba-lomba piye carane keduman apa-apa sing saka Kanjeng Nabi. Bahkan getih. Bahkan getih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Dadi wonten sahabat niku diutus kon buak getih cantuke Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi cantuk nggih, getih tek wadah terus kon buak kalian sahabat. Lah sahabat sing diutus Kanjeng Nabi kon buak yo lunga. Tapi orang kok tek buak mboten, tapi malah diunjuk. Setelah diunjuk, balik meneh ning Kanjeng Nabi, ditakoki kalian Kanjeng Nabi, "Mbok buak ning endi?" Jawabane sahabat yo ora langsung tak unjuk boten nggih. Pancen dia menawa setengah koden piye nggih. Wes pokoke tak buak ning gone tempat sing ngerti niku aku karo pangeran tok. Liyane ora iso ngerti. Kanjeng Nabi langsung iso nebak. Sampeyan nunjuk yo. Guyang, gula biasa lagi. Aku ono wong bar nglakoni terkesan nglakoni kriminal terus konangan. Tek bedhek kok ternyata bener wis guyang. Mulai biar kaya ngono nggih. Iku sahabate Kanjeng Nabi nggih. Wes pokoke iki kelakuane wong Yahudi aja sampeyan tiru nggih. Dadi sampeyan duit-duit nggih boten napa-napa tapi aja sampai duit itu menguasai sampeyan. Karena niki sampun dipunnas kalian Kanjeng Nabi wa ijlu ummati ad-dinar wa dirham. Ya, jadi sesuatu yang didewakan oleh umatku yaitu dinar kalian apa? Dirham nggih.
Soalnya yang dikhawatirkan Kanjeng Nabi kok ngene iki, wong Yahudi saking senengi karo pedet emas, sekelas Nabi Musa, sekelas Taurat, sekelas mukjizat, semuanya itu tidak mempengaruhi ning gone imane sapa? Wong Yahudi. Mereka tetap bersikukuh seneng ning gone apa? Pedet emas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ngucap sira Muhammad. Lahum marang wong Yahudi, bi sama ya'murukum bi imanukum in kuntum mukminin. Bisa iku saele-eleke apa perkara. Ma apane suci-suci saenan tegese suci-suci yak kang perintah kum ing sira kabeh bi kelawan syek apa imanukum apa imane sira kabeh bit Taurat kelawan Taurat. Rupane ibadatul ijli utawi nyembah pedet emas. Ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh mukminina iku iman kabeh biya kelawan Taurat. Kama sa'amtum kaya ule nyono sapa sira kabeh. Al makna utai maknane ayat lastum iku ora ana sapa sira kabeh bi mukminina iku iman kabeh. Hakikate awak kabeh ora iman. Li'annal imana krana setune iman iku layak mulu ora perintah kul apa iman, ora perintah bi ibadatil ijli kelawan nyembah pedet emas. Nek bener-bener iman mestinya sampean ora nyembah pedet emas. Nek sampean nyembah pedet emas berarti nuduh sampean orang iman. Wal muradu ta perkara kanthi karepake iku abahum pira-pira nenek moyange wong Yahudi. Fakadzalika tegese mengko kaya mengkono-mengkono abahum antum utawi sira kabeh. Lastum ora ana sapa sira kabeh bi mukminina iku iman kabeh bi Taurat kelawan kitab Taurat. Waqat kadzabtum hal teman-teman goroh sapa sira kabeh Muhammad dan Kanjeng Nabi Muhammad. Padahal wal iman hal utawi iman biha kelawan Taurat iku layak muru ora perintah pun apa iman bitakdibi kelawan goroake Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, iki ngeten nggih. Iki kaitane kalian iman soalnya kadang ono wong kuwi untuk hidayah, untuk dalan lurus iku ora mesti ngucap niku wong apik terus. Mulane Kanjeng Nabi nate ngendikano al hikmah dolatul mukmin. Hikmah niku koyok barang ilangi wong mukmin. Intine ilmu hidayah itu merupakan barang ilangi wong mukmin. Barang ilang iku sing nemokno sapa wae, mestine wong sing kelangan gelem nampa. Semisal sampean kelangan kontak sepeda motor. Nek sing nemokno iku aku terus tak weno sampean gelem nampa. Tapi nek sing nemokno iku ora aku, sampean ora gelem nampa. Iku kan aneh. Mesti nek barangnya sampean iku ilang, mbok sing nemokno aku utawa wong liya kemudian tek serana ning sampean mestine gelem napa? Nampa. Wis sampean nganggo panduane Kanjeng Nabi al hikmah dolatul mukmin. Hikmah itu adalah barang ilange wong mukmin. Dadi nek barang ilang sing nemokno sapa wae kemudian diberikan kepada kita, maka kita hendaknya wong menerima. Kaitane kalian ngelmu ngoten nggih. Mulane pirang-pirang ana wong kuwi apik mungkin secara keramat kemuliaan itu di atas rata-rata, tapi kadang sing ngandani iku wong biasa. Bahkan kadang sing ngandani iku preman. Kula nate nyeritakake Imam Ahmad bin Hambal niku murid Imam Syafi'i. Imam Ahmad bin Hambal niku keramate pirang-pirang. Keramate luar biasa. Ngarang kitabe tumpukan. Beliau ngantos sepuh senengane sinau mawon. Nek pegel sinau ngarang. Engko pegel ngarang sinau. Mulane Imam Ahmad bin Hambal niku nate ngendikano minal mihbarah hatal makbarah. Mulai dari pena sampai tekan kuburan. Maksudnya beliau pengen sinau sampai kapundhut. Lha niku nate Imam Ahmad bin Hambal niku di penjara. Jenenge ulama biyen nggih. Bahkan ulama saiki bareng kadang ono di penjara ya wajar mawon nggih. Ulama biyen ya ono di penjara. Beliau di penjara. Di penjara kemudian disanksi kadang dipecuti barang sampai getah-getahan nggih, gegeri-getahan. Mulane Imam Ahmad bin Hambal enom tapi bungkuk. Nggih, saking suwene teh pecuti. Ketika Imam Ahmad bin Hambal itu dalam kondisi arep nyerah, mempertahankan pendapatnya, beliau mau apa? Menyerah. Ternyata nenggone sel, ikut Imam Ahmad bin Hambal ikut dihukum bersama begal, bersama begal. Ketika Imam Ahmad bin Hambal mau menyerah, begal itu ngomong nenggone Imam Ahmad bin Hambal, lah iya,
aku kuwi tek pecuti bolak-balik. Iku tak betah-betahno. Padahal saya itu melakukan kriminal. Demi kriminal saja saya betah-betahno tek hukum, tek pecuti. Lah sampean sing jelas-jelas bener lagi, sing sampean pertahanno iku bener. Kok ape nyerah? Imam Ahmad bin Hambal itu langsung atine kebuka. Lah iya, mau preman sing jelas salah. Mereka itu mempertahankan kesalahan sampai korbannya mereka disel, dihukum, dicambui. Lalu aku sing bener kok ape? Nah, semenjak itu Imam Ahmad bin Hambal itu bersikukuh dengan pendapatnya. Mulanya Imam Ahmad bin Hambal nate ndongakno preman, goro-goro tau mau idoi apa preman. Dulu ya kadang iki sekelas Imam Ahmad bin Hambal wong ngalim saestu nggih, tapi ternyata kadang sing ngowahi pitutur iku wong biasa, bahkan preman. Mulai sampai ngowahi maido niku aku ora apa-apa, ora kudu aku terus maido, malah bosen. Ya malah bosen. Sekali-kali sampai maido ya aku. Karwane nek salah ya tak bantah karwane. Terus saestu Imam Syafi'i niku nate. Imam Syafi'i nate kepanggih kalian bocah angon. Bareng ketemu kalian bocah angon, malah Imam Syafi'i sing tak maidoi. Ora kok Imam Syafi'i sing maido boten. Sing ngandani iku tukang angon, sing tek kandhani Imam Syafi'i. Tapi kandhane tukang angon tek tompo kalian Imam Syafi'i. Karena Imam Syafi'i sadar apa sing sampai no tukang angon iki bener. Iki kaitane kalian hidayah nggih. Maksudnya ngaten nggih. Ora mesti pitutur nek sing nyampe no kemudian wong top itu mesti nyentuh atine wong sing sampean kandhani ora mesti. Semisal aku ngomong wae apa terus. Sing tak kandhani sampean, ora mesti sing tak kandhani ku nampa. Kadang ana wong sing biasa-biasa wae, carane nggone masyarakat ya ora tek pandang, tapi sekali ngomong ternyata nembus ning gone atine wong sing tek kandhani. Lagi kaitannya kalian hidayah, kaitannya kalian apa? Ilmu, kaitannya kalian ilmu. Lah ya umpama wong apik sekali ngandani kok wong sing tek kandhani mesti nampa, mestine kaya Abu Jahal, Abu Lahab, mestine wis iman. Wong sing ngandani kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kaitannya kalian ilmu, kaitannya karo hidayah itu semuanya urusannya Allah Subhanahu wa taala. Mulane istilahnya para ulama, ilmu niku wirasatun nabawiyah wa mawahibun ilahiyah. Ilmu niku warisane Nabi. Kemudian pemberiane Allah Subhanahu wa taala. Ya terserah pangeran. Nggih, terserah pangeran. Bahkan kaitannya karo iman niku mawon nggih terserah Allah Subhanahu wa taala. Kula nate maos kitab Al-Jawahir Al-Lu'lu'iyah nggih. Niku wonten cerita sing ekstrim. Ana wong bocah nom lanang merantau. Nggih, merantau. Piyambake asline Islam. Nggih, piyambake niku Islam. Cara gampangane bocah-bocahan lah. Nggih. Cilikane yo RA terus gede sithik MI, gede sithik meneh MTS. Kon ngapalno Yasin ya apal Yasin, ora kok ngapalno Yasin terus apale kulhu ya ora nggih. Piyambake merantau nggih. Merantau ning gone sebuah komunitas Nasrani. Bahasane kitab Nasrani nggih. Mboten Kristen ya, meskipun Kristen ya Nasrani kuwi. Ning gone komunitas Nasrani. Ketemu karo bocah itu. Bocah itu yo wayu tapi agamane Nasrani. Sing lanang yo seneng, sing wedok yo seneng. Tapi antara satu dengan yang lainnya iku gak wani ngungkapno. Sing lanang yo ora wani ngungkapno karo sing wedok yo ora wani ngungkapno karo sing lanang. Gara-gara beda agama. Ya, gara-gara beda agama. Pangeran ngersakno dengan berjalannya waktu bocah lanang iki lara parah. Lara kronis. Sadurunge mati, piyambake krentek nang ngene atine. Lah iya niku ning donya aku ora iso duweni bocah wedok kuwi. Saora-orane sok ben ning akhirat ya aku ketemu bocah wedok kuwi ngono lho. Akhire piyambake sadurunge mati iku mlebu agama Nasrani. Setelah masuk ning agama Nasrani, mati piyambake. Dadi mati murtad. Nggih, mati murtad. Selang beberapa tahun, bocah wedok sing seneng ngene iku ya lara parah. Prinsipnya hampir sama. Lah ya ning donya karo bocah sing tak senengi ora iso kumpul, ya pokoke minimal ning gone akhirat sampeyan ya apa? Kumpul. Akhirnya bocah wedok iku sing awal mulane Nasrani, akhirnya mlebu Islam. Bar mlebu Islam kapundhut. Iki kaitane karo iman nggih. Dadi mulane ora iso nyangka nggih. Mungkin ning gone donya kafir terus arep mati ternyata
Islam. Utawa awalnya Islam terus arep mati ternyata kafir. Gak iso kita beda ya. Mulane sampai nek ana wong kafir sampeyan ndongakno wong muga-muga mlebu Islam. Ngono ae wis nggih. Muga-muga apa? Mlebu Islam. Soale ngeten nggih, tek terangno kalian Imam Al-Fasani nggih. Imam Al-Fasani niku nate nerangake al-khalqu iku ala arba'ati adrub. Makhluk ning gone ngalam donya iku modele ana papat. Ana sing diciptakno pangeran kuwi tugase mengabdikan diri kepada Allah, yakni ibadah, dan memang diciptakan untuk menikmati surganya Allah. Ya, dadi ning gone dunyane ya salat, ya poso, ya zakat, ya sedekah, ya haji, umrah dan seterusnya. Ya tek kersane pangeran menikmati surgane Allah. Yaiku wong mukmin. Uripe mulai cilik iku iman, kapundhut ya iman. Lha iki wong utama iki, tingkatan tertinggi iki. Bahkan kayak jelas no kalian Imam Al-Fasani al-mu'minun iku fi masabati wa martabatil anbiya. Dalam poin ini wong mukmin iku derajate padha karo para nabi. Para nabi ning dunya ya mengabdikan diri ibadah ning Allah Subhanahu wa taala. Ya dikongkon menikmati surgane Allah Subhanahu wa taala. Ana modal sing nomor 2. Wong sing tek kersakno pangeran tugasnya mengabdikan diri ning gone Allah, tapi tidak ditakdirkan untuk menikmati surganya Allah. Mulai cilik iman, terus ya sholat sergap, boro masjid barang, itikaf barang, ngantuk ning gone masjid ya tahu barang. Tapi arep mati ternyata kafir. Iki wong sing nomor 2. Wis pokoke nek iki nelongso tenan iki ya. Wis sholat pegel-pegel poso nemen jebule geletek mlebu napa neraka, ora mlebu apa swarga. Ana sing model nomor 3 nggih. Model nomor 3 ku ning gone donya tek ciptakno ora kanggo mengabdikan diri ning gone Allah. Ya ora tek ciptakno kanggo menikmati surgane Allah. Yaiku wong kafir, mulai cilik kafir, mati yo kafir. Lah sing terakhir nggih, sing terakhir tek takdirno pangeran kuwi bukan untuk mengabdikan diri ning gone pangeran. Bukan untuk khidmah negara pangeran boten, tapi diciptakan untuk menikmati surganya Allah Subhanahu wa taala. Di antara contohnya yang disampaikan oleh Imam Al-Fasani adalah saharatu Fir'aun, tukang-tukang sihire Fir'aun. Iku sadurunge kapundhut niku kan mlebet napa? Islam. Iman kalian pangerane Nabi Musa alaihi. Dadi ora tahu salat, ora tahu poso, gletek mlebu napa? Swarga. Enak iki yo. Enak. Jadi modelnya papat, nah yang penting sampean ojo sampai jadi wong kafir. Saya kira mulai cilik iman ya, mosok ape ujug-ujug napa? Kafir. Soalnya kayak tadi karo iman panjang ngoten nggih. Wonten malih ingkang dipun terangake iku critane Barsesa. Barsesa iku kondang-kondangi wong, ngalim-ngalim wong ya apa? Barsesa. Niku diceritake murid mawon 600.000. Cara gambare santri ini 600.000. Santri ini mawon gadhah keramat yang luar biasa. Melaku ning gone awang-awang iso kabeh. Melaku ning gone dhuwur banyu iso kabeh. Aja sampean jawab, iya nganggo perahu kok. Ora. Yo melaku ning gone apa? Dhuwur banyu. Iku lagi murite. Murite wae keramate kaya ngono apa meneh? Guru. Sampai tek critakno kalian ulama, bahkan sekelas malaikat itu kagum dengan perilakunya Barsesa. Tapi pangeran ngersakno liya. Barsesa itu takdirno mati murtad. Lagi saat itu berawal pada saat Barsesa itu ibadah. Ya cara gambarnya sholat. Ono iblis kuwi menjelma menjadi manusia. Iblis menjelma menjadi manusia. Ibadah kuwi jejeran karo Barsesa. Ternyata kuat-kuatan ibadah sing kuat iblis. Wong iblis ora mangan 2 dina, ora mangan 3 dina, ibadah tetep kuat. Yo ora tau turu. Sedangkan Barsesa ojo kok mangan ora mangan 3 dina, ora mangan sedina kelaparan. Yo turu barang, yo nikah barang. Akhirnya Barsesa mulai tertarik ning gone iblis. Takoki, ya, takok ning gone iblis. Lah sampeyan iso kuat ngibadah sampai sakmono suwe niku resepe apa? Barsesa mulai penasaran. Tejar karo iblis. Sampai nek pengen ngerti kenapa kok aku kuat ngibadah. Iku gara-gara aku nek arep nglereni ibadahku, aku kelingan dosaku. Ya, mulane kadang dosa itu iso ndorong wong nglakoni apa? Ibadah. Jawabannya iblis masuk akal.
Ape leren salat, sungkan wong dosane kira-kira wis akeh. Oke, kira-kira kaya ngono nggih. Akhire bar sesuk mulai tertarik. Terus bar sesuk ngomong ning ngene iblis. Cara sarane sampean piye? Niku nang. Ngene wae sampean yang nglakoni maksiat. Maksiat apa sing kira-kira pantes tak lakoni? Wis sampean mateni wong wae. Bar sesuk bisa nolak. Ketoke kegeden dosane nek mateni wong. Ya wis zina ya zina. Zina kegeden. Wis ngombe miras mawon ngombe miras. Ketoke nek iki kok enteng dosane. Jadi bar sesuk ngomong ngono, kita enteng dosane iki. Ngono saya jalan saran meneh ning iblis. Sampeyan ngaran aku ning ndi? Kira-kira aku ngombe miras ning ndi? Iblis ngomong, sampeyan mara ning gone desa iki, ning gone warung iki, penjagane iki. Cek turu tinggalan bar sesuk. Mara ning gone desa yang ditunjukkan oleh iblis. Ternyata bener. Warung sing tek tuju bar sesuk persis apa sing tek sampeno iblis. Mulai biyen nggih jenenge warung ku sing jaga ya wong wedok. Wis kunane kunas kaya ngono. Kunane kuno menawa ya pelaris barang ya wis aku jimat dengan iku kira-kira nggih. Sing jaga wedok ayu sisan. Pancen bahasane kitab ku ayu nggih. Akhire ngombe miras niku. Mabuk jenenge kiai ngombe miras anyaran. Lagi sak sedo ya steler nggih. Diombe mabuk. Dalam kondisi mabuk karena penjaganya itu wong wedok zina ya Mbak. Dalam kondisi zina ternyata bojone penjaga warung teko. Pada saat bar sesuk kuwi nglakoni zina. Bar sesuk malah ngamuk meneh. Akhire bojone penjaga warung dipateni. Dadi berawal dari ngombe miras, nglakoni zina, akhirnya mateni wong. Jadi saran-sarannya iblis yang tadi itu semuanya dilakukan oleh bar sesuk. Arep mateni jarene kegeden, arep zina jarene kegeden, malah dilakoni. Mulai dari tahapan ngombe miras, kemudian zina, kemudian mateni. Wah. Mulailah kelicikan iblis itu kelihatan. Semua peristiwa itu disaksikan oleh iblis. Akhirnya iblis lapor nih gini aparat pemerintah. Karena semuanya itu sudah terbukti, akhirnya bar sesuk itu dihukum. Dihukum. Di antara hukuman bar sesuk itu salib. Ketika bar sesuk itu salib itu saya urip. Saya urip. Iblis kembali lagi menjumpai bar sesuk. Menawarkan ning bar sesuk, piye umpama sampean tak bebasno. Mosok ulama sekelas sampeyan kok pada akhirnya disalib oleh pemerintah. Sampai nek pengen tak bebasno tak bebasno. Akhirnya bar sesuk jawabi omongane iblis. Ya wis aku bebasno. Segala apapun yang sampean pengen tak turut. Iki mulai iblis ya. Dadi iblis ketoke apik tapi ya tetap kriminal. Tetap kriminal. Iblis ngomong ning bar sesuk. Sampean tak bebasno, syaratnya siji sampean kudu gelem sujud ning nggonku. Bar sesuk ngomong, aku gak iso sujud, aku tek salib. Aku tek salib. Wis ngene wae, sampean sujud tapi dengan cara isyarah. Angger sirahe sampean dono ya berarti apa? Sujud. Bar sesuk nyanggupi, ya wis. Aku nek sujud ning sampean. Akhire sirahe mengisorno. Bareng tek mengisorno, durung sampai diangkat Israel teko. Ya dipateni. Jadi mati ini bar sesuk itu dalam kondisi sujud ning gone iblis. Niki sekelas ulama santrine ewonan, duweni keramat, tapi mati niku dalam kondisi murtad. Dan banyak ya cerita-cerita yang saya baca dan rata-rata itu wong alim. Nek sampean-sampean itu aman malah nggih. Saya tuh aku untuk cerita kaitane karo wong sing awal mulane apik akhirnya dadi murtad mati dalam keadaan murtad. Iku rata-rata malah wong alim. Ya semoga-moga ya kita selamat tahun ya. Sampean-sampean malah aman. Soalnya ora pate mikir ngene ku ya, soalnya mikir sesuk kerja mulai mangan, pegel mangan, turu aplang-aplang ngono ae. Mati dalam keadaan nyekeli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Semoga sampai kira-kira aman. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kanat lakumud darul akhirah. Qul ngucap sira Muhammad. Lahum marang wong Yahudi. In kanat lamun ono lakum tetep kedhi sira kabeh adalu apa omah al akhiratu kan akhirat ayul jannatu tegese swarga inda Allah ing dalam sami Allah.
khalisatan iku murni ay khosotan dikese khusus min duninasi saking saliyane manungsa karena saantum kaya ulinya sapa sira kabeh ya fataman nabu mongko arep-arep sapa sira kabeh almaut ing mati iku lamun ono sapa sira kabeh sadiqina iku jujur kabeh. Nek sampean semua itu punya klaim bahwa surga itu hanya milik sampean, sing nggoni sampean tok, menungso sak liyane sampean ora iso mlebu swarga, ya silakan sampean itu harus berharap menjumpai kematian. Karena satu-satunya jalan menuju surga ya mati kuwi. Mulane nek sampeyan ngakoni bahwa surga itu jatahe sampean, mestinya sampean punya tekad pengen cepat mati. Soalnya rindu dengan surga. Lah satu-satunya jalan ya kematian. Lah sampean kok nek ngugemi iman, aku yakin nek arep mati mesti seneng mati. Nek arep mati mesti apa? Seneng mati. Mulane ciri khas wong iman tenanan ku nek arep mati, nggih, malah seneng dan cepet. Orang malah dinanti-nanti. Bahkan Sayyidah Aisyah itu heran ketika Kanjeng Nabi menjelaskan man ahabba liqa Allah ahabba wa liqa'ah. Wong kuwi nek seneng ketemu pangeran ya seneng ketemu piyambake. Tapi nek ana wong wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ah. Nek ana wong kok gething ketemu pangeran ya gething ketemu wong kuwi. Sayyidah Aisyah masih bertanya dengan Rasulullah, bagaimana mungkin kami itu senang dengan kematian? Sampai detik ini loh, saya itu belum senang apa? Mati. Dijawab kalian Rasulullah, wong kuwi nek bener-bener iman kok arep mati, iku seneng mati. Dan cepet deh mati. Orang kok malah apa? Ditunda-tunda. Tapi wong kuwi nek ora iman, nek arep mati malah gething. Mulane bolak-balik nggih. Kula nate nyeritakake, sahabat-sahabate Kanjeng Nabi niku bolak-balik nek arep mati malah seneng. Contoh wonten sahabat namanya Anas bin Nadir. Nggih, Anas bin Nadir. Iku nek boten lepat pamane Anas bin Malik. Nggih, pernah pamane Anas bin Malik. Piyambake niku nderek perang Uhud. Ketika orang Islam niku mundur, nggih, dihantam mundur oleh orang-orang kafir. Ternyata Anas bin Nadir ini justru malah maju ning gone Gunung Uhud. Ketika ada temannya ngomong ning gone Anas bin Nadir, sampean kok malah maju ku piye? Wong orang Islam padha mundur. Tek jawab kalian Anas bin Nadir, aku iku wis mambu gondole surga ning kono. Ya akhirnya piyambake maju. Bareng maju ya mati tenanan. Wong pancen medan sudah dikuasai oleh orang kafir. Mati niku mawon sedaya fisiknya protol kabeh. Bahkan sahabat-sahabat niku mboten ngenali Anas bin Nadir sing ndi. Lah dulure Anas bin Nadir wong wedok nggih, mbok pernah adik, mbok pernah kakak. Iku nemokno Anas bin Nadir iku lewat jarine. Piyambake paham betul jarine Anas bin Nadir model kaya ngene. Soalnya awake iku ora utuh. Jadi piyambake maju ning gone gunung Uhud malah seneng. Soalnya apa? Wis mencium aroma surga. Bilal bin Rabah, muadzine Rasulullah, niku nggih sami. Ketika beliau dalam kondisi sakaratul maut, keluargane piyambake padha tangisan. Bilal bin Rabah malah ngomong ini guru keluargane, "Godan nalqa Muhammadan wa hisbah." Sesuk aku ketemu Kanjeng Nabi karo golongane Kanjeng Nabi. Jadi piyambake arep kapundhut sesuk iki malah seneng. Orang kemarin kita, wah susah ora kapan. Garapan ku ning sama durung bar piye ya. Nek Bilal ngoten nggih. Sesuk aku ketemu Kanjeng Nabi dan golongan. Sampai wonten ulama sing gayane iku kaya ngono. Wonten ulama pesen nggone kancane. Aku nek lara sakaratul maut, tulung sampean tunggoni. Engko nek aku kalimat terakhir kok syahadat, aku duweni duit ning gone lemari, iku sampean tukokno manis-manisan. Engko nek wis aku mati dalam keadaan iman, manis-manisan iku sampean sebarno ning gone masyarakat. Anggap mawon pesta. Tapi nek aku mati kok dalam keadaan orang netepi iman, iku aja lakoni. Akhirnya koncone seni pesen yo nunggoni. Ngantos kapundhut. Ternyata kapundhute dalam kondisi iman. Akhirnya duit sing ning gone lemari iku kabeh tek tukokno manisan
terus disebarno ning gone masyarakat. Mestine matine ulama ki masyarakat susah, pada saat itu masyarakat malah seneng. Gara-gara udi-udian oleh udi-udian saka napa? Ulama. Dadi koyo ngono ulama. Dan masih banyak yang lainnya nggih. Kaya jenenge Sayyidah Khadijah iku kapundhut yo seneng nggih. Sayyidah Fatimah kapundhut yo seneng. Sayyidina Hasan yo seneng. Padahal Sayyidina Hasan ku pengen sangat sarekno caket kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena dihalang-halangi oleh pemerintah pada saat itu, akhirnya Sayyidina Hasan pesen ning gone keluargane, nek aku ora iso jejeran karo Kanjeng Nabi, ya wis kuburno aku ning gone tanah Bakek, nggih. Tanah Bakek ning Madinah. Soalnya ning kono ana Sayyidah Fatimah. Akhirnya karena ning gone jejer Kanjeng Nabi beliau terhalang-halangi oleh aturan pemerintah, akhirnya kuburno ning gone Bakek. Jejeran karo Sayyidah Fatimah. Wong apik nggih. Kowe sampean agar netepi iman sok ben nek malaikat Israil teko ya sampean nyantai mawon. Enggak ketok kabeh surga-surga. Ya. Lah mbok nek ketoke kon neraka sembo ya. Wis muga napa surga. Bacane wong iman kok wong iman. Nek wong kafir kenapa kok ora seneng mati soalé cara gampangane istilah dungane mudin khufratan min khufarin niron, jurang-jurang ning gone neraka iki ketok kabeh. Dadi ora minat neraka. Padahal ngoten nggih, Kanjeng Nabi niku nate khutbah, nggih. Nate khutbah memberikan paudah, nerangno surga. Ketika nerangno surga, iku kaya-kaya surga iku ngarepe Kanjeng Nabi. Kaya-kaya buah-buahan surga niku ngarepe Kanjeng Nabi. Sampai Kanjeng Nabi ku gayo-gayo. Ketika menjelaskan surga kaya ngono. Tapi ketika menjelaskan surga, Kanjeng Nabi mundur-mundur. Kaya-kaya neraka niku ngarepe Kanjeng Nabi. Lha iku beliau-beliau nggih. Ya semoga-moga ya sampean sithik-sithik ya niru. Mosok belas ora gelem niru kan ya. Ojo kabeh. Manul pataman namul mauta ing kuntum saat ini. Terus akeh personal saat ini. Allah